Tilaku lusur garis reroncen mulya saka ngisor tumuju pucuking arga kanthi sabar nerimo pepes ning witi simbah sepuh paring donga kang lestari Dien melarat nggo mangan wae kangelan siketer kepanasan ning dalan paringi sabar kanthi niat kang tulus mangkat isuk mulye awak wis lekus keringat netes dadi saksi donga moyo ngadepi urip tanpa ngresulo ing dodo mung siji janji nggo mulyake wong tuwa senadyan laku kudu kebak pacoba saiki tiba titi wancine Gusti Allah paring dalan mulyane jerih payah dadi nyata asile sokono saiki wis ana kuncoro jenenge omah gejong sawah jembar ning desane ora lali mring asal usul biyene niti laku dadi seksi perjuangane saka keringet metu derajat lan mulyane aja sombong yen wis sugih bondo donya kudu